baik. Kenang perangkap. Jenggele tangi maneng ora pareng, ora pareng. Wah. Gue mboten pareng sih, Bu. Ampun penean. Jaman edan wong tuwa jaluk rapi perawat prawane yen nangi kangge wae apa kau wedi karo mantuke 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 Rawatin yang menginang waktu, amar kau beri arah untuk jenggele tangi mangane Mbah Putri dipun paringi sabar tepi laut iya pasuta boleh ikut bawa perut ada lutut atas lutut ada perut Tanjung Perak tepi laut. Jenggele jenggele tangi tangan ya pas kui urung di bojo alias isi sengge orang kena meri buka-buka jangan cepet ketularan.
siji mah biayaan rono-rono kae. Wis sinomane palang siaga mapan, sapa ngerti oleh pangkonan. Sing bujang kuwi lho, sing bujang. Ya. Kuwi jomblo kabeh kuwi. Yen aku kangen, kangen karo sirau, tak elus-elus untuk ajeng gelek tangi maksudnya yang kepidak kuwi-kuwi ngono lho ora neko-neko aku yo mere wis iki kok sing tuwa goleki lho ilang siji ora muga-muga rasa nglir jengatno aduh kangno Sit, duduk tampukan sit. Ajeng gelek tangi maneh. Ajeng gelek tangi maneh.